Saya tahu. Enten apa ibu-ibu pengajian? Oh biasa. Tak kira oleh ibu patah ya tuh. Kate ayu-ayu nerek wong nerek. Cek norek. Aduh. Ana acara apa sih, Bu? Gak ono apa-apa ta? Kate lapo-lapo ta? Iki acara apa to iki bareng? Iki. Mbah acara apa? Apa kurang dingibengi? Oke. Tatat totatat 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 totat Hariyati. Yo, selamat ulang tahun buat Niken Salitri, persembahan dari Bioto Dayu Rejo. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagia kamu yang diberi bukan jantan tinggi, bukan seekor bunga atau puisi, sudah dalam hati. Maaf, bukannya beri atau tawaran. Beribu. Semuanya bernyanyi. Yo. Semoga Tuhan melindungi kamu. Semoga tercapai semua cita-citamu. Bebek, kemana gue? Mudah-mudahan umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun buat Niken Salitri yang ke-17 tahun. Persembahan dari Bioto Dayu Rejo Berikan Kabupaten Pasuruan. Selamat ulang tahun. Beri tepuk tangannya yang meriah buat Niken Salitri yang kemarin tahun 17. Aduh, bebek, baris bebek, baris. Cano nadi sawang kepoto kabel. Berbaris ibu-ibu. Ya. Aku jajal ngomong basa kene. Bebek bareng kudu sing apik. Bebek siap gerak. Siap gerak. Baris kentang setengah lencang kanan gerak. Ibu-ibu nggih. Baris salah mriki Bu. Kok kepoto kabeh. Kok koyo gopo kabeh iki. Aja gopo rek. Lah sampean gopak ya melu gopo. Iya ya Pak ya. Ya apa iki ibu-ibu iki saking surpringit sekali ini ya. Anu iki liline ndang sebulan kok landlet. Iya selek beledos iki liline Bu. Ayo. Ya. Persembahan dari ibu-ibu Bioto Dayu Rejo luar biasa sekali. Luar biasa. Terima kasih buat bebek-bebek ini ya. Bebek. Kok iso bebek iki lho. Lah ning gone Kediri kuwi budhe, lek ning kene bebek. Bebek bojone paman. Bulurah ngapunten lho Bu Bujon. Lah iki jenenge bebek lurah. Loh, bebek. Batik rotine gak dicekel ning gak Bule. dicono iki sapa? Bule lurah. Bule mau apa? Ya terima kasih atas surprise-nya. Masya Allah. Semoga sekali ya. semuanya sehat selalu, panjang Amin, ya umurnya. Allah. Semoga tahun depan lagi. Amin. Bapak Heru. Bapak Bisa Heru. ada gimana? Ayo Bisa kita ada. foto bareng-bareng Foto karo. bareng yo. Foto. Siap, gerak. Baris, Ayo, ayo, baris. bebek-bebek iki. Gak baris, gak foto. Ayo. Angel. Ayo Pak duduk ya. Baris Yo, kan apa tadi. ibu-ibu iki Pak? Ibu yang depan gak apa-apa sini. Yang bagian belakang Iya. yang depan sini. Monggo. Kan gak manut karo aku ya apa sih? Ya yo, angel temen tuturane iki Pak. Ya apa Pak? Anu dijak omong Dikan gak kenelan. beserta bulurah gak mundur. Nyun sewu. Nggih, agak mundur dikit, Dikan agak sama mundur bulurah sedikit. gak mundur. Mundur ya ketatap susune bebek-bebek iki. Mundur. digetok Mundur ae. iki ketatap iki. Oh, ya apa sih? Aja digenahno Kok rek. niku gak Kabar di los, nyawang, no. iki moto gak nyawang iki ana susu-susu iki. Wis, sudah cukup. Yang gak kebagian di depan sini. Iki bebek-bebek ki angeliran iki. Nggih. Angel tenan ya. Yo yang depan jongkok, ayo sini. Jongkok, Ayo. ayo Bapak Ibu. Yang Durasi. Yang muda di depan aja durasi ya, Oh durasi ya. ya. Yo ketok nayu-nayu.
Zo. Wong Dayu Rejo ketok ayu. Bebek Aduh, sing Bebek mana? bebek sing mburi iki. Ana sing mburi maju Di depan, di kene, depan, di ayo, depan. Ayo ibu, ayo. Mohon dipercepat waktunya ibu. So. Durasi. Ya. Ayo, Ya. ayo. Ndang, ayo. Sama Danu. Sama Ayo, lah ayo. ning kene lah yo enak sik potongan Yo. dhewe. Agak kene sih ya, nggih ya, nggih ya. Nggih ya, majune niku. Maju lagi yang belakang biar kelihatan untuk tutupnya. Bu, mriki. Kersane ketinggal. Dalam Engko gak ono sing mendengar pas biar mendengar dhewe. kelihatan. Nah, Lah, Ini aja, cuocok ayo. gitu loh. musik 1 2 3. Iya. Bapak Ibu yang kami hormati. Aduh. Persembahan dari ibu-ibu Biota Dayu Rejo. Kami sungguh terima kasih Pak Heru. Terima kasih Bu Lurah. Yang sudah Mas, aku Sudah ya, Bu, terharu ya. karo Terima kasih ya. sampean. nyapa. Aja Monggo nangis. bisa pelan-pelan. Aja nangis. Cek sore loh dong. Iki cek awal loh dong. Surprise-nya langsung ya. Aja nangis cuma. Hati-hati ya Bapak Ibu ya. Dibilang. Dok, iki. Langsung jereng sekali Aku ya. dingin mbok blodro iki apa kurang marem gue. Surprise-nya berhasil lagi berarti ya. Cek sore. Ayo bebek sing foto karo aku tak dublak iki lho. Aku Ayo wani nang bulura ta iku Ayo bandingkan bulura, ayo. bulura. Bulura gak oleh yo. Aduh, jek ae. iki Sone iki lah. jek ae. Iki cek sore. Karo tisu ta apa dodo? Ya Allah, sanoe. Oh, Ya apa dalam bani kersane yo. Tisu. Matur sembah nuwun. Sik sore lho iki, Pak. Udah, Sik sore kok di sini dikai aja, tepung-tepung yo. Oke, terima kasih buat bebek-bebek, terima kasih. Ya bule, Ya ya. Allah, ya Allah, ya Allah. umpama aku mbok coreti terakhir kowe tak plotrok Jawa Tengah. Eh? Iki Jawa lho, Dok. Iki sindang lho. Ya iki lho. Ya iki kan. Nyapa to, wis bene ngono. Apik ngene. Cek sore lho. Lah apik iki timbang ndek ireng kabeh ngono. Iki kan putih nek kreasine kaya gareng, ya. Renek tisu. Bapak Ibu ingkang kula hormati, campur sari dibubarkan karena MC keplotok. Nggih, Pak. Iki jek sore lho, jek pembukaan. Jawaku tak tampilne ben ketok apik, ketok malah mlotro ngene iki. Oke. Terus nikah ni matur nuwun kagem ibu-ibu. Ibu-ibu Biodo dari Dayu Rejo Bulurah beserta krunya matur nuwun. Ibu-ibu Biodo dan juga Fatayat matur nuwun. Malah dikai kuwi. Anu Pak lek ana jampel bar kowe ning ada kora-kora napa-apa. Nggih, matur nuwun.